Musike kalau baterainya wis ngedrop ora dicas. Iki dicukupi samene wae ya tak anggone awak dhewe iki oleh senang-senang. Ayo saiki palungguhane dicepatane ya wong nedra Amlo mboten gadah dur ndara, lanjut dur. Werene ngono. Pripun Rayu? Takok beda karo adat sampun pripun bidane pripun ya Rayu? Yen tak pas padake. Pripun saya suwe kok saya bisa. Ngaten. Bisa. Rumangsane kula saya suwe saya elek nek Tak pecus. Ndara iki kok sesore angle mbok. aku ya. Nggih sik omong apik peket. Jumbo karo kahanane rimis-rimis. Seger. Mangan sate nyampe Mas. Siul tomblok. Ije kula Ndarayu. Suka. Kudu eling lan waspada Ndara. Kire maji. Tak silak kok. Walah wis seneng mati ya maji. Pripun? Engko wae. Siul tomblok. Senajan kok padha gawe langan suka. Aja lali lawan kewajiban. Entuk ing mengkone. Kang Mas Waiso wong atelang kini. Iki pirsa ora gawe kuciwa ya. Ije Ndara Ayu. Kewajiban apa sing kok tindakake? Sampun sedaya. Kata busanane panjenengan dipake sampun. Iki mau sing tak busanake iki piung tomblek. Kayak masake sampun. Nek masak kok iki mau aku ora ngerti. Kula masaknya apik kok. Kula kadang Mesir. Awit suan kula kan, Mbok. Wis mangga ngono, Mas. Kudu nang medun ae. Yo, Amit nyuwun sewu nderek tangklet jenengan iki sinten? Wong. Wis rawong sak piring gedene kok takok. Maksude niku wong benton apa pripun? Wong pintu. Nah, paigo iku. Paigo dicek. Heeh. Wis padha rampung. Sampun. Nek wis rampung ning kene wae. Mbak, kumbal, grimis kok. Grimis Lho, iki lah. Kumbal grimis. Ya iya Mas aku ya ora tak ngekir ah. Kok malah padha sesrono. Sandalku ngantek kulawe Tania. Tani. Kula pamit riyen nggih Ndara nggih, sesuk malah saya sembrono. Mbok rasa Jadi Pak. pangapunten ingkang kula suwun. Mbok menawi ken kula prapta ngersakipun kang Mbok Prasanti ganggu marang kamardikan panjenengan ingkang nembe kemawon jagungan kalih Bancak Jrunput Tamatsa. Jadi tobat. Nggih. Kok sak tekamu ganggu kelawan kang ngono oleh. Nanging ya iki kudu tondo pitakon kono sak jroning atiku. Dene Yayi Topati karo yoro tindak ana ing dalan Taman Sari ya. Sepisan kula kepengin sanget mangertosi
kabar dhateng keluarga wonten ing Kapangeran. Jadi to, Pak. Nggih. Arep kepengin ngerti kekabaran ana ing Kapangeranan kene. Iki kalebet kabaripun panjenengan Kang Mbok Prasan. Jadi, yen to sliramu kuwi arep takon kekabaran bab Kampuk Krasanti ora ana alangan sawijing apa kalih lir ing Sambikala ya. Syukur menawi kados ngaten. Tungkap kaping kalih Kang Mbok. Kula badhe caos kabar. Kabar menika boten kabar ingkang nyenengake. Ning kepara kabar lelayu. Yayi to Padi. Sak tekamu arep menehi kabar lelayu. Lur, sapa sing dadi lelayon ki mau Yayi? Ingkang dados pangorbanan boten sanes namung garwa panjenengan Kang Mas Maesa Ngateleng. Apa pancen kabeh sing kok kandhake kuwi kasunatan? Ora kulo Yayi. Kang Mbok Prasan. Perang sampun dumati, sampun sakwetawis dangu. Singosari antawis pun Kediri. Jroning perang kathah pangorbanan. Kelebu prajurit Ki Senopati. Mila ingkang dados Senopati wonten ing Singosari. Boten wonten sanes namung Kang Mas Maesa Ngateleng. Kula gadhahi kabar putripun prajurit Trisandi patut dumateng kula menawi Maesa Ngateleng sampun ingkang danipun pamungkas. Kanggo ampun panjenengan pegalih perkawis menika. Sing wis mati cek ben mati. Monggo sami mikir, monggo sami menggalih sing tasih urip. Tasih gesang, tasih gadhahi panjangka. Sing kudu digayuh. Kanggo sak matine Kang Mas Maesa Ngateleng ampun usah panjenengan nelongso ing batin. Tasih wonten pawongan sing gelem gumanteni kelawan Kang Mas Maesa Ngateleng napa dhateng Kang Mbok Prasanti sak putuhe. Yayi toh Pati. Sak setane Kang Mas Maesa Ngateleng ana kakung kang bakal kumanteni kelawan dheweke. Yayi. Saya Kang Mbok kepengin ngerti kakung sing kepengin kumanteni Kang Mas Maesa Ngateleng Yayi. Sing gelem gumanteni lawan Kang Mas Maesa Ngateleng. Ora sapa-sapa ya mung aku dhewe Kang Mbok.